Paham gitu, kalau jenengan yakin meskipun setan diceritakan no koyok mono hibat itu tetap inna kita setan di kana nopo do hibat. Terus Allah dawuh wa ma yam bahwi lagu orang ngarah layak suku ora bakal setan menguasai Quran ora bakal wa ma statiun dan ora bakal mam. Ini setan ora bakal iso ngilang no Quran terus iso mempengaruhi ide-ide ni Quran betul ngarah. Setan tu lemah sekali. Inna kita setan di kana nopo pun ajinan ngantil kulo. Soal soal kuatir digoda setan, yuk kuatir jenenge manusia. Tapi sangka yang berbunyi auzu billah minas syaitonir rajim wis turu ngono ae mantep direksa pangeran wis muni auzu billah. Kalau usah ngapalo sing angel-angel, usale auzu bi kalimatillah kita mamin kuli syaitonir rajim sama mamin kuli hasid mamin kuli sing dodo malah keliru ora ana maknane malah bingung. Auzu billah. Kulo setuju pendapat Abu Hanifah. Cara Abu Hanifah ngeten. Dungo sing kira paham kok jowo-jowo. Mari repot darwani. Dibantah be Imam Syafi'i tapi kan kuarit kon Nabi, tapi masalahnya wong awam rapal, ta malah bingung maknani barang. Wis pokoke sing wis ana gampang diapal ya alhamdulillah. Nek setan terus. Wis ngono ae ora usah sing dudu darwani fae makruh dungo sing kira roh maknane. Makruh ora ku Khalifah. Jadi ora usah engke dungo sing tuwa-tuwa, jebule ora roh napa? Jebule ora roh maknane. Wis umum-umum ae ora madzhab Abu Hanifah. Kulo cocok nunggu jadi ora repot. Selain kulo ya males ngapal lagi itu. Semari mau kerdom. Bukan kurang terus lagi. Yakin ya, moga indah kita setoni. Karena tuh, lagi bukti ini nyata. Mulai sausi kulo dengan ditinggalkan di Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nyata nih Quran nganti sani kiti apa lo tiang kata. Sing mulang jalalan kados kulo gak kata. Sing toreko tiang-tiang kados derek Habib Lutfi gak kata. Derek Kiai Asrori gak kata. Derek toreko gak kata. Umpama setan menang gak tuntas. Umpama setan menang gak wis tuntas. Lah nek soal misalnya, tapi maksiat yo kathah Gus ngene maksiat yo kathah. Ya iya maksiat itu salah setan. Lu bodho wong maksiat. Engko sida alon pangeran yo setan. Mergo wong e bari buta. Lah nek ora tobat itu salah nol loro. Nah, padahal ulama ila yaumil kiamah itu tetap ngendikan wong iku angger wong mati kelerek-kelerek ijek mungkin pintu nopo. Malah lara setan. Pas wong ape mati rata-rata di ketakutan yang luar biasa. Akhirnya pas ape mati rata-rata wong kepengin apa? Tobat. Jadi gampang banget tobat ning umat Kanjeng Kanjeng. Soale bejo dadi umat Nabi termasuk niku ciri khas umat Nabi dinteni tobaté nganti nyawa terakhir. Innallaha ta'ala yaqbalu taubatal abdi ma lam yughhir. Allah nampa tobaté kawula selagine urung kleret. Sak kowe-kowe iki sik mlete-mlete niku tampa mawon. Buat di tompo, ni istighfar, besok beli nina istighfar dah beli. Ibu nak ngono kaku hati ku sampai sembeni ceritanya tentang hadis-hadis itu. Terakhir ibu, ono wong serai so istighfar, kalau beristighfar esok maksiat nih. Jadi wong itu harus tukang ngerasani, ibu beristighfar yang ngerasani mana? Wong lanang tukang bodoh ni, esok ibu bodoh ni nih. Besok ngono konsisten biasa nih wani. Jadi ku sembeni terakhir ibu wiridannya ni, ilahi anta anta wa ana ana. Sekarang Allah jawab, ya abdi anta-anta wa ana. Gusti jenengan ke jenengan, kulo ya kulo, jenengan ke jenengan, kulo ke kulo. Jadi sebabnya wiridan sepaling kelimak uang ini. Ilahi anta-anta wa ana-ana. Ilahi anta-anta wa ana. Allah jawabnya ngoten, ya abdi anta-anta wa ana ya ana. Maksudnya Gusti jenengan ke tetap jenengan, tetap pangeran. Sakete nyepuro, kulo besak kulo, sakete gak salah male, ni mana gak nyepuro? Lo ni hati sokai lo tentang kitab Muslim. Buat nakal kan ni hati sokai. Mus, saya hati sokai tak jamin sokai, wan tentang sokai. Zaman waktu tentang kitab Taubah. Kulo gusti, gak balik male masyad, jenengan tugasnya jenengan gak balik nopo, nopo nyepuro. Sesuai pengiraan dia jawab. Anta-anta, wah anak-anak, cek-cek yang menunggu saja, nggak sama ya keliru ini. Saku pengeran, ramalak-malak keliru. Isi sana nyepuras. Banyak nih semuanya, soalnya setan ngeloro. Mulanya masyur, barang setan iri, bek menusa tobatnya ditompok, nangis. Nangis kepengen tobat, masyur tenggini kitab itu. Barang kepengen tobat, ora iso liya kecuali kudu komunikasi bek pengeran. Dia ini rada jalur mediasi, satu-satunya jalan lewat Nabi Musa. Mergo Nabi Musa kalimuwah. Nabi sing dinas Quran wa kallamawahu Musa taklima. Bareng setan nangis, Nabi Musa ya iba juga.
Ya wis aku tak matur pangeran. Yakin iki kepen tobat? Ya yakin ya kalimah wa. Mun kula yakin kepen tobat. Ya tak atur pangeran. Nabi Musa matur pangeran, Gusti piye-piye setan iki masuke jenengan, Gusti. Niki mun kepen tobat, kedah jenengan kei hak tobat. Piye-piye setan iki masuke jenengan. Akhire Allah ngendikan, "Ya sa, tak kei hak tobat." Tapi ana syaratte sitok. Kon sujud ning kuburane Nabi Adam. Mesmu tok san. Mun Gusti niku tok, ya. Enteng kan aja kandani setan ya Nabi Allah Musa ya Allah ngeke tobatku seneng setan syaratnya mesti tok kowe kon sujud ning kuburane Nabi Adam wah nemuntap setan asjudu humaitan waqat la asjudu khajan piye to zaman urip aku mau sujud malas mati kon sujud Musa nawo dasar setan asjudu humaitan waqat la asjudu khajan piye wis matek kon sujud zaman urip ya ora gelem kok malah kon sujud wis apa matek gak anak iku gak nampa syarat itu Nabi Musa dasar apa setan tapi tau nangis dengan setan nate nangis jare sepuro nangis nanti sakniki kabeh teng hadis-hadis critane makhluk paling sering nangis niku setan karena nabani Adam sujud ini nangis kowe bejo iso sujud aku wis ora iso niku